Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing belakang kirang semangat. Sepindah malih nggih. Yang belakang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih wilujeng dalu ugi Bapak kalian Ibu sahibul hajatipun nganten nggih. Nggih mugi-mugi Mas kali Mbak manteni kula dongaken menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin. Kali wilujeng dalu ugi masyarakat do Mas menganti nggih. Nggih wilujeng dalu kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gering-gering manis campur sari sumangga Kang Mas paringi kelangan.
siap. Terima kasih untuk penontonku yang ada di belakang semuanya. Selalu semangat untuk mbak-mbaknya dan ibu-ibunya yang ada di samping belakang. Aduh. Nggih. Wilujeng dalu. Ya. Mas. Nggih, wilujeng dalu ning menok Wulandari. Nggih, Mas. Wonten gangsal cacahipun Waranggono ingkang tugas dalu menika. Nggih, hari ini saya 5. Nggih, langsung kemawon hajatipun apa niku ana? Nikah, Mas. Manten. Nikah. Monggo langsung mawon dipun-timbali panjenengan Bapak ingkang gangguan kersa. Nggih menawi Bapak Ibu Sohibul Hajah ngersakaken lakon sumangga kula aturi minggah ugi Mbak Manten kali Mas Manten. Menawi ngersakaken lakon nggih sumangga Mas. Sumangga kita kasih kesempatan. Nggih. Siap untuk Transjatim. Iya, jamian. Gini persilakan panjenengan kang kagungan hajat semoga. Nggih, pripun Ibu Bapak Sohibul Hajah Atau perwakilan nggih mboten napa-napa. Pak sinten? Pak Nemu. Lho, nemu napa rek? Nggih. Menawi Bapak Ibu ngersakaken lakon monggo Ibu. Kula aturi minggah mboten napa-napa. Nggih. Oke Mas sama mbaknya. Kalau mau minta lagu monggo Mas. Kalau belum siap no, yuk dikasih lagu. Ini dari Bapak Suweknya seperti biasa no, balung jeramba yang diminta podang kuning. Podang kuning. Yuk monggo kita isi podang kuning dulu sambil nunggu Bapak Sultan Hajat. Ikut nggone wong endi? Dirimu Transjatim. Bareng-bareng Budi Jaya. Gila.
satu tembang podang yelo sampun. Podang kuning sampun ning Sanana Disco. Nggih. Pamuduta panjenengan Bapak Sumiknya. Nggih, pripun panjenengan Bapak Kakang Hajat? Pripun Bapak Ibu? Monggo menawi ngersakaken lelagon utawi Mas Manten ugi Mbak Manten monggo. Perwakilan nggih mboten napa-napa. Perwakilan sing rewang-rewang. Bioto. Nggih ning sebelum sambil nunggu niki wonten pamundutan request lagu dari Mbak Vida. Temen ya tiba lagune. Yang diminta lagunya Tangis Tanpa Air Mata. Wah, garing. Wow. Garing lah anu. Jare jeragan ceguken niku Mas. Tangis tanpa air mata berarti ceguken. Om Jono niki. Pripun? Nggih wonten dugi Pak Kus. Pak Kus. Nggih, bokong semok. Bokong semok. Nggih, matur sembah nuwun. Kalau mau bolo-bolo dipenaturi pinarak dalam beban Pak Kus. Juga penggemar grup dari Sabu. Walare jamian. Tangis pripun siap. Secawan wadu ditunggu sik bentar toh. Dari Transjatim yang diminta Secawan wadu. Niki kari-kari mawon mboten napa-napa. Oh, penggemar setia itu harus sabar. Juga ada dari belakang ada yang minta WT Warung Tendo ditunggu Mas. Tembang pamungkase Budi Wijaya nggih. Nggih jamian semok. Semoke mantu niki semok. Sing semok bokonge meni. Kita ingin tanpa air mata browsing dulu sementara yuk bokong semok. Bokong semok ayo jamian. Bokong semok kok. Bareng bersama Budi Wijaya. Lagu bawang semok dari Pak Gus Sabu Domas. Ada depokong nongko sing siken aran kalis nanggal sepisan kolet koning lare koning lansan kawihan nyawa obat itu asa. Ayo Transjatim. Bokong semok bokonge eman moto sing digondalan lambe sing sigan laris tigar kabundu gawe greget kudu kepengen goyangane
sempok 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 bokok sempok bokok sapa sempok lampu iki sanggul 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 nganggo cucur bokok sempok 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 bokok sempok bokok sapa sempok lampu iki gelung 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 ati gelung miring sapa bae keperko mesti nongol digoyang terus sama yo ayo jami'an arene pokok nongko sing pikan arana alis nanggo sepisan kulit kuning are kuning langsa kawin nyawa itu korban asa bokong sempok bokong eman eman moto sing tinggo dalan lambe sing sigar lare sing kabundut gawe greget kudu kudu kepingin nyaku goyangane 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 Terima kasih. Nggih, siap. Mas. Nggih. Bokong sempok Sampun, Bapak nggih. Kuswantoro. Terima kasih. Nggih. Niki mau enten apa, Mas? Mau request dari Mbak Vida, Nggih, napa? tangis tanpa air mata, alias cegu. Cek. Alias napa? Cek. Nggih, betul. Leres. Dari Cirebon itu. Judulnya adalah cegu. Maka yuk dulu. Mek ngene to. Lagi kah? Yuk. Sumangga menangis tanpa air mata.
Mau wekat iki pokoke. Kau berada di sini, ku menunggu kehadiranmu. Rindu menyayat hati, tak terobati. Hasrat ingin bertemu. Berdua sejak kau putuskan dia jadi pilihan dirimu, kau abaikan. Rindu menyayat hati, tak terobati. Hasrat ingin bertemu dengan dirimu. Berjumpa walau hanya satu mata, meski ku sadari kau takkan aku miliki. Hatiku ketika kau bermanja-manja, akhirnya kita berdua berpisah, ujungnya tertua. Rindu menyayat hati, tak terobati. Rindu menyayat hati, aduhai kekasih. Oh, terima kasih. Ternyata kita semua belum siap dengan lagu India ini ya. Besok kita ulang dengan Besok diulang lagi sampai benar. wajahnya lagu ini jangan mintanya yang Lagi aneh-aneh. mau wakso ini mboten kenging dinyang. Oke. Oke, Mas. Request dari Mami Nini 3D. Oke. Iki pewenang ini klis tak karepno. Sido rondo. Ah, iya iki sing dinteni, Mas. Rondone.
Oke, Mami ini yang diminta Sito Rondo. Sito Rondo. Ayo yang menunggu jandanya sopo. Oke, Rondo kentana duwe lek perawan kene rene ambek perawan. Monggo dale wong. Ya. Kene Mas ambek perawan Mas. Iya. Budi Wijaya Mas. Sampai ada sabar
dan umpama ngerti gunung lamaranmu sing tak tampa dan tresno jodohan selawase ya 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 siap. Yo. Mas Jono, Mas Jono. Ya pripun Neng? Pripun Mas lagune niki masih ada? Masih ada waktu kok aman. Apa Mas? Manu dirimu leh. Ada warung tendo. Ada warung tendo, Mak Umi mintanya air bunga. Lah, Wong ganteng di depan mintanya. Terserah dirimu deh. enten secawan madu gulu pedot. WT air bunga. Yeah. Tinggal berapa lagu Mas Jono? 2 lagu paling. Oke, ayo dikopiok. Ternyata jatuh kepada gulu pedot. Pak gulu pedot ye. Oke baik, siapkan pelicinya sekarang juga. Monggo telemon. Adil, mari kita wae ya Allah Gusti. Ayo tepuk tangan dulu, anak baik koplok ya. Terima kasih. Terserah Mbak Ika Rempong deh. Loh, ngerti ya? Yang di atas. Waktu harani pasir, waktu gampang kelian ore pinggir, ketemu awal beli koyok campur sari sampai keriuli seliki kita semua sajurut kita kodok kita murah mawar kemudian sore kodok Kote sawi nake orang pantopong ati kiam kaya makan doriko kecerut sejarah di meremeli dan si percaya betelan dodo iki Tuhan Tuhan siaran pasir, waktu gampang kelian ore pinggir, ketemu awal selesai, bakal koyok Waktu
tuker gedang campur sawi sampai kering oleh isun mikiri gedang sopo sak coro tiba codot tiba ngawur ngawur guru iso pedot Gedang sawi kaki ora panoko ati kaya mongkak koriko gedang raja sasorong dipareteli dong sing percaya pedelan dodo iki dong sing percaya pedelan dodo iki Iman warna iso pedot satu tembang belum pedut request Kang Mas yang di atas gede tinggal satu lagu kas terserah dirimu deh. Iya tak turuti yo. Dirimu cek ngabong-ngabong terus aku sing sulek. Pak galet telat lo ya. Sawarane galet telat tuh. Oh siap. Oh ya. Kudu entek sampun pote iku awas ati nyengit sing biru iku. Gitu Umi. Nggih untuk Umi. Nanti- Mangke kula layani Umi. Jadi Bidayan. Ngapunten nggih. Nggih. Demi Nggih, dia yang bengok-bengok Umi. I love you Cipu. Nggih durasi waktu tetap kita bagi ning. Nggih, mboten kelaut darung. Mangke pinanggi wonten acara Nggih. Bidayan Sekarsari. Nggih Mas. Nggih monggo diparingi secawan madu. Yo. Ben keluar niku. Trans Jatime. Trans Dadim, terima kasih. Ya. Yo, iki lagu deh. Say. Secawan madu yang kau berikan, tapi ternyata kau tumpahkan. Kau bangun cinta yang menjanjikan, dirimu pula yang menghancurkan. Tega-teganya kehidupanku kau balas dengan
bos, waktunya Dabe. Waktune bos. Ya terima kasih nih Nggih, Cek Cawan Mas. Wadi. Walaupun sarem nggak. Sing penting dituruti. Gini, Nggih Mas. kita suka ilang lawas foto. Nggih. Yuk perform terakhir, monggo. Seperti biasanya. Nggih, semua Mas. Ayo jarane nang dicekel. Sumilir angin wengi kang tumetes anambahi kangenku sansaya gedhe titipan rindu iki sansaya akeh amung bisa ndedonga angen kunggo
tresnoku yo mung siji tak simpen lan tak jaga tekaning mati panyuwunku kanggo riko jaga tresno isun sayang aku tulus tresno sliramu tresno ra bakal ilang kangen sansaya bekas tembang rindu kanggo riko janji suci tekaning mati salam tresno dijaga sedyanato panggonanmu sumpah tulus kanggo riko salam rindu mring sliramu tresno ra bakal ilang kangen sansaya bekas tembang rindu kanggo riko janji suci tekaning mati salam tresno dijaga senadyan ato panggonanmu sumpah tulus kanggo riko salam rindu ning sliramu Budi Wijaya Selasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Perlu kami beritahukan kepada seluruh para penonton atau para pengunjung